Diko ya. Terima kasih. Bye-bye. Nah, berarti genah kok. Yo gendang kok wis sing ngitungi. Yo. A B C D E F G D E N G J K L N L Lydia. Leni. Leni, Leni. Lala. Lala mantanmu tuh. Leli, Leli. Yo, Alina. Mantane lo. Ayo, Lulu. Mbak lagi waki jeneng ya. Angin kok seksi. Ayo, siji. Loro. Telu lo yo. Apa yo? Papa. Lima. Wes, jawab lima. Wes, wes. Siji. Loro. Loro. Papa. Siapa? Lelita anak ora. Lelita. Sakile awake dhewe dhewe iki kok. Linda. Lukman. Limin. Liman. Lho, kaise lho. Lekman lek ora ra. Dek maksudte lekman yo ora. Lek ester kok. Eh jelek terus kalah yo. Oke dene aku yo lho. Eh lek ku celukan wong kok ora jeneng wong kok. Ayo. Lukman. Lukman wis. Lina lah wis. Iya Lina wis. Lutfi ya wis, Linda ya wis. Lutfi yo wis. Lutfi urung wis. Wis kok. Ora oleh kok. Wis ora oleh maksudnya wis butuh kowe. Alah ayo kok. Siji. Loro. Telu. Papat. Wis kan tekan. Gak akeh jane. Ayo. Iya mong iki akhire yo. Yo kan kowe. Loro. Cici. Lela. Alah, menang ae. Assalamualaikum. Alah, yo. Laman. Laman. Laman iku sapa? Laman jenenge Laman. Apa dene iki kok? Lah yo wis berarti Laman nek lakmu, cuk. Aku berarti. Yo, gren-grene njeluk wong aku njenengan. Aku Lucky. Apa? Lucky. Lia. Lia. Aku ne. Kampret. Ji. Lia. Siji lo. Loro, loro. Halo. Halo. Papat. Apa yo? Papat lo ya. 5. Kalah wis kok. Limbo. Limbo. Oh, bayar pajak kok ora pajak kok ora pajak kok wae gitu. Gedong malah. Kowe siji. Loh, siji kok. Lah yo. Loro itu Iron. 3. Last minin. Lamijan. Padahal nggak. Jeneng saya desa sebut to kabeh. Cek sapa nek cah. Loro. Telu. Klasno. Klasno ra iso. Heeh ono nge. Ono kok. Ono berarti. Lah iya. Kocak-kocak. Siji. Loro. Loro. Lilin. Ora ana. Ana kok ya. Halo, itu Yon. Lala. Loro. Lala kowe. Loro. Lima. Ayo cek kok. Gedong Mas Wiko kowe. Ayo lah gedong Mas Wiko. Awas kok. Ayo. Iya. Gedong asin lu. Aku gedong. Tak kuni lu. Tak. Tak. Arep ngene iki carane. Yo tak sip. Makan pedes. Gedong we Roni. Aku yo. Yo kecungkring lho we. Buli yo.
duwe. Gor jeneng wong jeneng apa? Jeneng kewan. Jeneng kewan. Jeneng kewan. Nek tumbuhan gak iso. Ceklano. Well. Nang wangil iki. Wangil. Tumbuhan. Ayo. Nama hewan yo. Yo. Ayo, mana? Ampe iki aja digendong ah, keselek gendong. Ora apa-apa. Ono ayo ono.